kan laris meriah jagal sapinipun. Ya Nduk. Monggo. Salah setunggal napa Mbak Lasti napa Nduk Reni. Nah, jambu alas, monggo. Pelok. Nggih, diganti mawon. Oh, goyang Semarang. Nggih. Bapak bakul lembu ya. Sampun dipun paringi pamundutanipun. Mugi-mugi sedaya panjangkanipun saged kasembadan. Menapa ingkang dipun jangka saged kaleksanan, ayem tentrem, makmur, panjang umur kalih sing sambikala. Nah, saiki apa Nduk pamundhut kono isih apa ora? Oh nggih, sambel kemangi, taksih tunggal. Mangke ditelasaken pamundhut menika. Nggih. Sambel kemangi.
linteng dhewe nadyan mung manggon ana desa nyatane ayem tentrem kumpul sakeluarga aku trimo watone pokok seger waras ayahku lupuk kanggo ngregati sawah ugat buku pipit lan rabuhe mangan saben dinane sego sambel kemangi enak apa wong urip ana ngenan donya yen lega rekasa urip radi samalya jangan rampung lan ibune sregep nyambut gawe aja lali gustine jangan sedatut sabele kemangi mangane bubar nyambut gawe nadyan mung lawuh tempe nang sehat wae sagare ngombe banyu gati kakak linteng dhewe nadyan mung manggon ana desa matane ayem tentrem kumpul sakeluarga aku trimo watone pokok seger waras kayakku lumpuk kanggo ngregati sawah ugat cukup pipit lan rabuke mangan saben dinane sego sambel kemangi enak apa wong urip ana alam donya rekasa urip dadi samalya jangan rampung lan ibune sregep nyambut gawe aja lali gustine Ya, Mak, wis Jan. Seneng banget yen ngono piantun kene karo piantun Ponorogo ki padha ya, Mak. Padha piye tegese? Seneng kabeh nyang budaya. Seneng kabeh nyang kesenian. Jan padha karo Ponorogo. Ponorogo ya ngono, Nduk.
ucap limbukan iki mesti 4 jam. Wis kanca-kancaku dalang Ponorogo ngono iki. Alah, limbukan iki sewengi utuh. Wayange arek sak pedhit jantenan. Padha ya, Nduk. Piantun kene iki ya seneng-seneng nyang lagu-lagu. Piye, Nduk, iki wis ijik pamundhut apa wis ana? Ora ana. Telas. Nggih, niki nek telas anu mawon kopi dalu. Kopi dalu. Non, lah ya kopi wengi. Kopi dalu. Nggih, niki kopi wengi. Kopi wengi kula caosaken dumateng ingkang kagungan dalem. Nggih. Nggih. Kembang kopi napa kopi dalu? Napa? Oh, kembang kopi. Nggih, kembang kopi muga niki isih anu, Nduk, iki wektune sik akeh banget kok, Nduk. Nggih, monggo. Kembang kopi monggo. banget panarimaku. Dene wis dicaosake kembang kopi. Ki larase 6. Dedep tidem prabawaning ratri sesondoro wis manjer kamuryan tanku jiwa memani dhuwur ya nduk iki sarase manggep trinateng dalu
siniwaka sang yapra tasih aglar ning cakrawala winulat angalango paratene kabeh kabekan saking taranggana kang sumiwi warata tanpa selo sajae katon rengu Ya ampun. Nduk iki mau pisan kas kowe apa karepmu aku tak nembang kuno ae Nduk canting joli paman wong bedang kepangkal kali ya suarane potong wate yan potong wate potong wate tak senggo potong ati ne
becik patenono. Jan, tenan. Ayo, Nduk. Tenan. Ya Allah, sayuk rukun. Es. Sayek saeka praya. Abeh kadang-kadangku para pradonga wis guyub rukun
kempel dadi siji. Serasi. Arepa ya Ponorogo karo Madiun iki padha wae. Satu bersatu. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Kadang-kadang tenggang rasa, guyub rukun. Sing penting selamat. Ora ana apa-apa. Ayo, Nduk, teruske. Urip ana kutha gedhe tukane masa Yo, Jan. Aku iki mikir karo kadangku kuwi mau. Ya Allah, bet-bete leng guyupi karo aku sak berayat kecuntralan. Teko kene kadangku adikku bibit. Ya Allah, ya sepira luputku. Wamang. Yo kowe kecuntalan mrene dadi kumpul karo kanca-kanca ora dadi apa. Ya awake dhewe iki mung sedrema. Urip iki mung gaduhan. Ora apa-apa ya aja susah-susah. Ben ya ngono ya Dik Bibit. Ning aku iki terakhir. Terakhir aku njaluk bawamu. Bawa. Ora ketang iki caping gunung apa piye dibawa kek engko dipungkasi. Aku njaluk suaramu, Dik. Bene kecuntalan krenggosan. Temekan kene ya sepira luputku njaluk ngapura. Moji. Ya sing bawa kadangku. Kadangku anom sangka tlatah Kecamatan Pudak. Kabupaten Ponorogo. Bendina wis pirang-pirang bengi, eneng lek 15 bengi ora turu. Ngelabeng turut panggung. Kok iki yo arep terakhir yo ijik di kecuntalan neh mrene. Monggo, Dik. Jat. Iki apa sing bawa iki dulurku saka Kiring iki. Ya, apa saka Kiring apa adikku Bibit? Nggih, nderekaken Mas Bit, Mbak Nggih. Nimbu. Nggih. Saben bengi nyawang konang. Lek suarane dalang ngono, alah entek wis sampe gawe. Ayo babatan pacing. Jan tenan. Suarane menggelora. Monggo. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Jane iki tak ajani tak kondalang pisan lho jane. Kaya ora gelem, Nggih, Ora nang sindene. wulan ngajeng Mbak Limbu. Lah nggih lho wong iya suarane becik, Nggih, menggelora kaya ngono ki nek dadi dalang. Ayo nomor 1. wulan sura niki kula ajeng bikak. Lah nggih. Alhamdulillah kula memuji ndonga mugi-mugi kasembadan sediane dados dalang sing pinunjul. Allahumma amin. Nah ngono lho. Dadi kanca ki lak aku ki guyub rukun jaluk aku. Enggak.
kembang wae weton gunung Suara kok kemput sak desa Sukoharjo Ndemo Andawung. Wis jan tenan Mas Bibit. nggih Dan mbok menawi Jejek. benjang-benjang menawi wonten malih kula dipun jak melih Lah nggih. Lah niku to nyen matur bose ning mburi kuwi. Bose kuwi panjenengan Pak Wan niku. Ah. Nggih. pacitan sarawi Jan wong swara kok diluk ngiwa ya menak, diluk nginengen ya menak, ditekuh pisan ya menak. Jan tenan. Wis dasare ya piyantune ngelenyen bagus tur ngumandang nyang dindi kon ngendang digawa Pak Agus, digawa Pak Yatno, digawa Pak Gurit, digawa Pak Anom Srata wis wargi ya. Suwargi. saya aja ndang Nggih. Mugi-mugi kunjara. Monggo. panas udan Jan nglenggono. Nglenggono. panas udan aling-aling Aling-aling caping gunung ping gunung caping gunung. Tenan. Pengen aku swara ngono iki. Nadyan wadon miwah lanang. Aku ki ngene lho Mas Bibit. Nggih, pripun? Suaraku ki tak jiamoni apa-apa kok panggah elek ae. Iki jane aku wis jamu irek lho iki kek. Beh. Apa kleru to? Ya Allah, jan tenan kok. Malah kekatan ngoten niku. Lah iya, malah ora iso nyandinti, ora iso ngalor. Nggo, Terus ngidul. ngidul ae. Ya Allah, jan Mas Bibit. Nggo, diterusne. Inumane banyu Lewarek le swara. Monggo, Mbak. Monggo sinten iki salah setunggal. Yen liwat. Nah. Monggo. Dek jaman berjuang jere kelingan anak lanang biyen tak opet ngene saiki ana
jan tenan. Seger mbokmu. Ya. Ya Allah, jan. Ya Allah. Ya, Nduk. Seger bisa gunung desa dadi Yo, jan.